Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad. La haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Dumateng para sesepuh pinisepuh, para pepunden, para pangemban pangembating praja ingkang satuhu kinabekten. Saderengipun monggo sareng-sareng panjenengan sambilan kula tansah munjukaken puja sarta puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene ing rikalenggan dalu punika panjenengan sambilan kula tansah pinaringan kebagas warasan keselamatan rezeki ingkang melimpah. Amin. Angga kalih selawat sarta salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun ngantos ing benjang dinten akhir. Para rawuh sekalian kakung Sumawono putri ingkang satuhu kinurmatan, saderengipun kulo pribadi nyuwun agunging pangaksami ingkang tanpa pepindho jalaran sampun kumawantun ngadeg wonten ngerso panjenengan sami boten ateges ngirangi subosito utawi trapsilo nanging wigatosipun ing wekdal dalu punika kawula badhe ngaturaken menapa ingkang dados unek-unekipun Ibu Ginah kalian Ibu Jatmi. Ewon dine unek-unekipun Ibu Ginah sarta Ibu Jatmi menawi kaparingan yuswa panjang rejeki ingkang barokah rejeki ingkang melimpah menawi tetakipun nak Mas Egi Ferdiansah kalian nak Mas Muhammad Farel Ferdiansah badhe dipun tanggapaken ketoprak. Nah, ngepasi ingkang dipun piji kapinujun ketoprak Wahyu Manggolo saking Tanjung Sari Kecamatan Jakenan ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mogol. Pramila panjenengan sami para rawuh kakung saha putri ingkang satuhu kinurmatan mugia kersa hanyekseni supados luar ujaripun Ibu Jatmi sarta Ibu Ginah sekalian. Saderengipun monggo kita dherekaken kanthi waosan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Menika kupate, Mbah. Dewasan selawat dipun tarik bareng-bareng nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
luar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh. Rasa rebutan le, rasa rebutan. Ayo, diam manis. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Adicara luaran ing dalu menika lumampah arancak. Mboten wonten alangan setunggal punapa. Mugi-mugi keluarga Ibu Jatmi saha Ibu Ginah sabibaripun keluari ujar, mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Cepak rejekinipun. Kawula pribadi minangka talang atur menawi wonten tumpang suh utawi tuna dungkap anggen kula matur wonten ngersa panjenengan sami kersa panjenengan sami paring pangapunten ingkang kathah. Minangka panutuping atur billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.
Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih. Nugroho miwah seh wilasaning Gusti mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jagenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Cunduk kalian pamundutan. Keparenga ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggala. Badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Serial Sudiro Prono dumawah perangan Waryanti Tanding. Dalang sarta pendhapuk katindakaken Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakaken Adimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakaken Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran ingkang dipun tindakaken Roko Mas Sukawi sakonco. Teknis saha dekorasi katindakaken Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adimas Didi. Pranoto lampu utawi lighting ingkang dipun tindakaken Adimas Budiyono Batak. Pangrenggo busana katindakaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kiai Gong Somadulara ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kan dipangli ing Swarawati utawi pesinden. Ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Supariana. Pranoto gending katindakaken Adimas Hadi Prayetno. Wondene wira swara. Ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari dipun tindakaken Adimas Ari Semprol, Roko Mas Edi Watono Sarto, Adimas Udin Galdowo. Pagelaran sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gendong Kawa Kawa. Ewon dene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan gambaraken wonten ing kayuhangan calundangan. Betari Kinto Korukmi ing dalu menika kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Waryanti katindakaken Mas Menik Widyawati. Wontene raseksa katindakaken Roko Mas Judek Prakoso. Adekan salah jengipun
gambaraken wonten ing Kadipaten Argapura. Adipati Waryuda ing dalu menika katindakaken Raka Mas Andi Prastyo. Patih Suryodana katindakaken Adi Mas Abdul Sutopo. Waryanto kaparagane Adi Mas Eko Pranoto. Waryono katindakaken Adi Mas Bagong Sutrisno. Ewontene para prajurit ngaramekaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing pesanggrahan Sonya Pringgo. Manggolayuda Sudira. Ing dalu menika kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto. Pangeran Sepuh Dono Wilopo katindakaken Bapak Ambeh Wahono. Senopati Cundoko dipun tindakaken Adi Mas Abi Rojali. Wontene caraka kaparagani Adi Mas Bagus Suyanto. Resi Candolo kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Candrono ing dalu menika katindakaken dening Bapak Mogol. Tosi Dono kaparagani dening Cak Sendur. Sutrisno ing dalu menika katindakaken Adi Mas Beguk Wiyanto. Tosiani kaparagani ini Mas Uut Sutriana. Iwontene Sutrisni katindakaken Mas Diah Maharani. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendur, Adi Mas Rokim sarta Bapak Mogol kanthi embanipun ingkang katindakaken Si Ciu Arum Somplak. Kabiyantu Si Sowak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo anamung aturi sugeng lenggah. Sarto sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Duun, duun. Thank you.
Sedo Kawijayan iki ngetokake wong sing panas satema akeh para raseksa sing padha mati kepanasan. Kenan niku ora nrimakake kitablah wae sinau bab Ajijaya Kawijayane papan. Yo mesti wae kaya ngono jalaran konmu ngecake Ajijaya Kawijayan iki gawe kapitunane liyan. Kula ning papan kene enek wis mateni ora sedulur-sedulurku. Ing papan kene kowe mati saka tangan komandan. Thank you.
Thank you.
sanggar pamujan juga rake penjenang aku semedis sopo namun kekarpan kulo kiampak sukit kendel bondowani dung Kanjeng Adipati Waryuda iya boten ateges abdi dalem tiyang kulo ngirangi duga trapsilo menika boten namung dapur kepasang yogi kanjeng ngantos keng abdi dalem kemawani juga raken anggen panjenengan mahat ing asamun meminta marang ngersaning dewa awit menapa ing wedal sak menika arga pura krawan tamu boten wonten sanes Bapa Resi Candala ing ujug kiyambakipun pengin sapet jagung pinanggih dumateng panjenengan nganti kowe sugih kendel bondowani njugarake panjenenganku anggon kumbang semedi jalaran ana ing Kadipaten Argapura Bapa Resi Candala rawuh menika leres yen ngono sing gedhe pangapuraku ya Teh naniki mulo kanthi kuwi Enggal rapke pukul candol sampun dipun keparang ya. Anggenipun suwan patih Suradana kok boten pedhane pun guru
nangmu kemawon dados akan kejuting manah jalaran guru penjelangan wayah kekewayah kersorawah untuk ingkat di paten aku estunipun untuk menopo ayo sepisan iki mungkah pangkawan siram mungkah kapi pinjo pancen ono bab-bab tak kata anda lagi ono penjelangan yang ono sesambungannya marang katun turnanin kadipaten ingat pun tersembatani pun bak kadipaten Argo Puro iya menawi kadus ngaten guru monggo kawadarakan kemauan sak notol penggalih guru wis ono sabtu hari kalung bulan ini nalika semono aku go lagi ngecepi wajib kuhung ono ngesalu gusti keng akar lain bareng aku mawas ono ing sak during sirap kedaton ing kabupaten Agung Puro iki kaya-kaya ndak sawang katon peteng gedet oli mengat kebasan pinggang kasaputing mendongkeng angin dan lah perkara iki tak pati-pati dati aki kondo pitakon ing atiku banjur arep ana kahanan apa ning kadipaten ing Argo Puro nanging nyatanipun kadipaten Argo Puro boten-boten kanca kaya tentu mempuh dumateng kawula yen saka rumangsamu iki dina kadipaten Argo Puro ayem tentrem uriping kawula ayem tentrem gemah ripah loh ginawe ora ana sambi kaya tentu mempuh kabar pisan boten mangi ngestiyo yo nanging kados pundi guru menawa ing kalungguhan iki ana sawijining ratu kang serakah tumindake kang gagah-gagah bebasan gagah iki kepengin diempeli akeh negara-negara cilik kang wis padha ditelukake wonten setunggalipun ratu kang gagah-gagah angah-angah kepengin nelukaken kabupaten-kabupaten anda kaya ngono ora liya kuwi ratu ing praja Kanjengana nanging nuwun sip lajeng kadipaten pundi kemawon nah ing sampun dipun telukaken ngerti yo ratu Kanjengana kengaran si Prabu Wisanggula kuwi maune go apik bebudene ora duwe watak serakah ning bareng dheweke ndarbeni senopati perang kang diajuk legujuk kang aran Sudiro Prana nanti dheweke jur saben-saben negara iki ditokake supaya dadi anggan ing Tanjung Alam kuwi jeneng Prabu Lesanpura tuladhane kadipaten-kadipaten sing wis rubuh sing wis dikloake siji oneng kadipaten ing Krendha Bumi kadipaten Krendha Bumi sing dipangarsani dening Hadipati Gondo Birowo kang kakalah siluman naga iki kuwi kelakon cecak perang lawan Manggala Yudha Sudiro kampuing perang Hadipati Gondo Birowo gugur ana ing palagan siluman naga iki kuno teng palagan nah, salah jengipun dungkap kaping pindho Kadipaten Krendha Bumi mongko sing dadi pangarsa kang jumeneng
Suralyo kadangi Gurdo Birowo ngeng aran Gurdo Pati iki dilogo pecah negarane Kadipaten ana Gurdo Pati nanging guru boten ketang kathah pati telukan kula kinten Senopati Tanjung Anom boten badhe kuwawi kalau badin lo akan untuk ingkarku dengong ko telungan tenong ono ingkar dipaten sunyo pringgo sopo sing jumeneng pengayoman ing sunyo pringgo meniko kadang kulo kui kadangmu sapati lojo yen kue jumeneng tidak menengerti sedulurmu sapati lojo ini dinogo gugur gugur. Nah, iki dino pekabaran sing gak ngerungu iki Sudiro Prono seandaning kabeh para senopati senopati Tanjung Anom iki uga bakal gecak perang ana ing Kadipaten Argopuro. Guru, iya. Sareng kula midhangetaken ngendikanipun guru. Kata bupati-bupati andan teng dados telukanipun yang dang ing Tanjungan mumpung drek lumarek wonten ing Kadipaten Argopuro. Kula jangkai Tanjungan. Lagi pot
atemben kulo kalian kadang kulo sinau ulain gilorogo lan ugi joe kawijayan. Kulo mireng swanten pun Kanjeng Rama menawi kulo kedah sowan wonten ing sanipun Kanjeng Rama nanging malah kaporo ngepasi wonten ing sanggar pamujan Rama. Kok menawi wonten bab engkang badhe dipun ngendikaken Kanjeng Rama, monggo enggal engkang paling sabtu dimen boten dipangsuh anggen kulo nampi mangkenipun sedaya pangadegan pun Kanjeng. Saya malih Rama. Iya. Dados akan rasa tondo pitaken wonten salebetipun manakku. Menawi inggih putra gadah kaleputan tumrap negari utawi keluarga pidana menapa inggih badhe kula sandang kula sagah nglampahi. Aja kladon ati kurang ing panapa Waryanto Waryoko. Dudi apa sebabe kok nganti Rama nimbali marang kowe-kowe ana ing sanggar pamujan jananan pancen ana kawigaten. Nyuwun sewu Rama. Menawi tuhu wonten kawigatosan kok inggih Kanjeng Rama enggal-enggal ngendika menapa menapa wigatosipun. Aku kepengin ngerti sumpahku sakaro jalaran kadipaten arga kro ing bisuke kalamun Rama wis ora kuwowo jumeneng kadipati ana ing arga kro mesti parang. Rama, menawi Kanjeng Rama mitrang perkara sumpah prasto kelaran kula katitahaken wonten bumi arga puru lan malih kula ugi anggadhahi dareipun prajurit. Menawi arga puru dipun gempur perang kalian negari sanes kula kinten boten larang. Menawi kula toi sak lembare nyawa kula jalaran kula nedha saking kula pawedhalipun bumi arga puru kula minum ugi nijil saking sumber panguripanipun bumi arga puru. Iya. Menawi benjang kula pejah tartampuk ugi kakubur wonten ing bumi arga puru menawi campuh perang. Iya. Kula pejah wonten ing ranggono kula ngertos badan kula ingkang gumilang ndepaoni bumi aji tartampuk sukmo kula badhe nguyulak kak lakep. Cok, yeah. Yen kue piye Gus? Menawi kula Rama. Iya. Sok sinten kemawon Bupati Nerpati Pemancat sanes negari liyan. Ingin badhe ngrontok kaki sinatipun kedaton. Iya. Wonten ing Kadipaten Arga kula. Kedah pepitungan kali kula. Menika sumpah kula. Ya kuwi sadene negara. Kowe putraku sing tak golek tak tau mau tepi bisuke. Betengi Kadipaten Arga kula. Waryanto Waryoko, dimen perkono iki cetok. Kangsa matur marang bapa sedanggul. Eyang. Her Mas Putu Waryono Waryoko. Tuhunipun tasih tumpangsu. Anggen kula nampi weca dhe pangandikanipun Kanjeng Rama. Ngantos kula kalian kadang kula dipun sumpah wonten sanipun Kanjeng Rama. Tuhunipun menapa garudani? Nah, ngertiyo kowe dhewe. Sakarune iki dina iki ana negara sing seneng nglar jajah ngrubuh ake negara-negara dhewe kuwadane wis akeh negara sing dirubuh ake. Undi kemawon menika ya ora liya kendha bumi dakar bumi sono prenggo iki padha grupku. Nah iki ora urung bakal ngenjet ana ing Kadipaten Arga Puru iki uga bakal diurup perang engkang dakah-dakah angah-angah engkang saged melengket Kabupaten Kendho Bumi Cakar Bumi Arsanya Pring menika negari pun kuwi negara Tanjung Anom ratune Prabu Wesan Kulo Ninggar Beni Senopati Tumpeng Pengan Keng Arang Manggolo Yudho. Duh Eyang, menawi itu telo Kraton Tanjung Anom badhe ngecak perang wonten ing Kadipaten Arga Puru. Sinaosa kula tetandingan kalih Manggolo Yudho Sutrisno
boten cekap setunggal manggula yuto tekno. Cacaipun 10 bagi kula depi eyang. Ya, terus boten namung menika ya. Kula ugi pengen jajal kadek dayanipun manggula yuto Sudiro. Kados pun ditrajangipun wonten Ranggono. Kula kepengin neteh. Sudarmamu sih dan Beni Rosso tujuh-tujuh ora percaya malang kaping kandang. Mula, himen luweh sidoyo Sudarmamu. Coba gue jemeneng lo. Ngerti. Nih yang ini. Selak ora kuat rasane ngatri Rama tindak kangestu panjenengan ngusul.